Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan. Tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil, kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados ing Gusti, bilih menapa kemawon ingkang dados pakaryan-pakaryan dalem menika kangge mujudaken kawilujenganing Allah dumateng umat manungsa dumateng donya. Pakaryan-pakaryan dalem samudayanipun menika kangge tujuan menika. Ananging pranyata menapa ingkang dados pakaryan-pakaryan dalem lan pangandika dalem Gusti kadangkala nggih nuwuhake ewuh aya ing tengahing masyarakat mirungganipun tiang-tiang tertentu, umpaminipun tiang Parisi sing gegegi pranatan. Kadangkala pakaryan dalem Gusti menika tanda kutip nglanggar pranatan miterat tiang-tiang Parisi sing umpamane ing dina Sabat menika boten kepareng makarya. Lah Gusti Yesus kadangkala anggenipun makarya paring kasarasan dumateng tetiang menika ing dina Sabat. Utawi tumraping masyarakat sing tasih gegegi adat kebiasaan, umpaminipun sakderenge dahar menika wijik rumiyin. Nah pranyata Gusti Yesus sok-sok rikala dahar mboten wijik rumiyin. Nah menika lajeng nuwuhake sesandungan tumraping tiang-tiang tertentu menapa sing dados pakaryan dalem Gusti. Ning yen kula limbang-limbang king menapa kok Gusti tumindak mekaten awit nggih situasi darurat. Wonten tiang sing betahaken pitulungan mosok ya ditunda sedina. Wonten tiang sing wis ngelih banget mosok yo ndedak wisuh sik. Nek tangane wis resik ya ora usah ndedak wisuh. Awit kula nggih yakin nek tiang astane reget terus dahar kula kinten nggih mboten kolu. Ning nek tangane resik ya ora kudu wisuh dhisik. Awake dhewe kan nggih mekaten to Bapak Ibu. Yen bar misa memulai terus dicaosi unjukan daharan tetedan apa ya wisuh sik. Mboten. Nah awit situasi-situasi mirunggan utawi darurat, Gusti Yesus tanda kutip boten nimbang sing sepisanan ditimbang dening Gusti ya paring kawilujengan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 11 ayat 1 ngantos dumugi 6. Nalikane Gusti Yesus ing dina Sabat mlebet ing omahe salah sijining pengarep Parisi perlu dahar, panjenengane diulat-ulatake terus. Kocapo ing kono ana wong lara busung sowan ana ing ngarsa dalem. Gusti nuli mundhut priksa marang para ahli kitab lan para Parisi mangkene. Kena apa ora ing dina Sabat marasake wong? Nanging sing padha didangu padha meneng wae. Gusti banjur ngepok wong mau, diwarasake nuli didhawuhi mundur.
Sawise iku Gusti ngandikani wong-wong mau mangkene, sapa ta sing kuldi utawa sapine kecemplung sumur ora enggal-enggal dientasake senadyana dina Sabat, nanging wong-wong ora ana sing bisa caos wangsulan. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi Gusti Yesus paring kasarasan dumateng tiyang sing gerah busung lan anggenipun Gusti akarya kasarasan menika ing dina Sabat. Elokipun Gusti Yesus saderenge tumindak menika nyuwun pirsa dumateng para ahli kitab lan tiyang Parisi. Menika tokoh-tokoh ing Yahudi, para ahli kitab tiyang Parisi menika sing nguwasani agama Yahudi. Ning pranyata tiyang-tiyang menika do mendelke mawon ora ana sing caos wangsulan. Amarga ora ana sing caos wangsulan, Gusti lajeng marasake dianggep nek meneng kuwi berarti setuju. Ning wonten ing perikop sanes utawi kitab Injil sanes, menapa ingkang dipun tindakaken Gusti Yesus menika lajeng ngawohake rasa sengit ing manahipun tiang-tiang Parisi lan ahli-ahli Taurat. Saengga lajeng gadhahi niat pengin nyingkirake Gusti Yesus. Ning wonten ing waosan Injil menika boten dicariyosake dening Lukas. Ingkang penting tumraping Lukas kados pundi Gusti Yesus estu ngersakake kawilujenganing umat manungsa. Gusti wantun kelanggar pranatan lan adat kebiasaan kanggo kawilujengan. Mila wonten ing pasamuan suci menika ing pertimbangan pastoral ingkang sepisanan sing paling penting ya kuwi penyelamatan jiwa-jiwa. Salus animarum lex, bahwa keselamatan jiwa-jiwa kuwi sing paling utama. Nembe ingkang kaping kalih menika pranatan utawi hukum, lajeng moral, lajeng pastoral. Tumraping kula panjenengan sami tulodo dalem Gusti menika nggih kedah dados pertimbangan. Ampun ngantos merga netepi pranatan utawi kesepakatan awake dhewe malah nunda-nunda le asung pitulungan utawi kawilujengan. Mugi-mugi lumantar sabda dalem lan ing dinten menika dinten pungkasan wulan Rosario kula panjenengan sampun sembayang sakjroning setunggal wulan sesarengan Ibu Maria. Mugi-mugi nggih kula panjenengan sansaya nggadhahi kawicaksanan iman anggenipun martosaken lan asung paseksen menggaing sih lan kawilujengan dalem. Mugi-mugi benjing kula panjenengan sampun mlebet ing wulan November, wulan arwah, kula panjenengan nggih sansaya saged cecawis diri nampi rawuh dalem Gusti lan wangsul malih ing sakmangkih wonten ing daleming Allah. Lumantar pasrawungan, lumantar gesang sesarengan lan lumampah sareng-sareng ing madyaning gesang ing alam donya, kula panjenengan nggih sansaya wantun anggenipun gegulang iman kanthi tekun lan setya ngetingalake sih katresnan. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.